Dewi. Gatotkaca nggih. Lha ndang metu wae yo aku kebelet pipis lho jelur nganti nonong kaya ngene iki. Nggih. Kok tak medal riyen. Nggih, medal. Kowe metu aku tak mlebu. Yo lawange tak tutup aku tak dodok. Gerajak. Yo ya ampun ngisor iki kalen to, Mbak. Layak suarane gemuntang. Astagfirullahaladzim ya Allah. Ya Allah. Amma ba'du. Nah, ya. Penuh rupiah. Aja delay. Tut. Wonten dawuh panembahan. Kowe arep nyang ndi? Badhe medal pados angin. Aku arep salat tahajud. Engko nek enek tamu arep ngrubeda aku, singkirna ya. Kuwi mara bahaya kanggone pertapan Sumur Jala Tunduk. Nggih, ngestaken dawuh. Tindakno. Miat langeneng kalang yuanak gelar pandamuncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasolan pajaring purnameng kekono asari mongso katiga Gatotkaca. Kula wonten dawuh Mandura. Kowe ya meguru nang kene. Lho niki aku pengin pethuk Nyai Dawaludin. Nembe nindakaken tapa brata tak jogarke mboten angsal. Mbuh ora idep. Kena ora kena kudu ketemu ing dina iki kelawan Begawan utawa Kyai Dawaludin. Nyuwun sewu paduka kundur kemawon menawi pengin slamet. Mboten usah ganggu gawe etalak trolong ning kono. Yayi, pane karo krang. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wa wasi'a kursiyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Loh, kebobolan Sumur Jala Tunduk. Marang Dyah Kanon Cinawi pranyata pandhita sing winong wong ing Bathara Ketitik arep tak crolong nenggala ana daya angin lesus sing mbandang marang ragane Baladewa. Yo,
akal musuh akal, okol musuh okol. Pancen tak akoni. Baladewa yen perkara kawaskitan, perkara ilmu alus aku ora bisa. Aku bakal sambat marang adikku Yayi Dwarawati Prabu Kresna sing dadi titising Bathara Wisnu. Kresna, tulungono aku Kresna. Ana pendhita anyar katon, pendhita tak tundung-tundung. Pendhita anyar katon sing wani ganggu gawe marang Prabu Baladewa. Tulungono aku Kresna. Yen kowe ora nulungi Baladewa, ora usah dadi adine Baladewa. Ana kitum rumaksa ing wanci bengi padha ayu luputa ing lara luputa dilai kate sing setan datang rasa sedina kaya setahun ana rene kaya wong bingung rena wengi tan bisa turu amung tansah mikirke siramu bayanganmu katon ngetra jebulane iku mung rasa
Gon kangen minangka dadi kangene awake dhewe karo bumi alma mater, Gong. Heeh. Ngono Mas. Heeh. Dasare SMA Negeri 1 Nganjuk wis menyetak wong-wong berhasil, mencetak wong-wong sukses ora mung miguna tumrap diri pribadi ning miguna tumrap wong akeh. Kok iso ngono? Ah, mau Pak Panito ning sambutan sore mau dawuh piye? Wong sugih karo wong sukses ki beda ya ta. Yen wong sugih ki wong sing akeh hartane titik. Ning yen wong sukses kesugihane dienggo migunane tumrap bebrayan agung ngono. Heeh. Mula awake dhewe ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan marang Bapak Kepala Sekolah Pak Asop, Pak Maryono selaku waka sing wis bot repot lan kabeh panitia. Heeh. Adik-adikku OSIS tanpa ana pitulungane tim di balik layar ora bisa acara berjalan dengan sukses le. Ngono. Heeh. Uga iki disiarkan langsung lumantar live streaming Asta Brata Media. Oh ngono, muga-muga dadi tamba kesel ana ngancani. Heeh. Mula sapa-sapa mugi-mugi karenan ing penggalih. Ngono. Heeh. Uga matur nuwun kanggo para donatur sing ikut andil dalam mensukseskan pagelaran malam hari ini saka Hong Kong, saka Belanda. Sapa iki Lis Maswal, waduh jenenge Widayati Broto Atmojo. Saking Hong Kong Bu Yuni Gatik kalian Bu Cynthia Jesi. Matur nuwun netizen pendukung apa iki? Acara. Matur nuwun. Dibuka nganggo sing mat-matan, heeh, dikendani sasanane ben lagu-lagu sawetara mengko tutupne. Ning kutha aja esuk-esuk bare beres. Ngono ya adewe ngomong ngono cah cangguri seramdak percaya. Alah panggah tengah papat. Ndak percaya manggahan. Ndak wis to tenang. Mas Heru kaseng seme Mas Bayu dalem angkitanipun Mas Bayu. Pun mukadimah wonten ing season gara-gara mengko didhawahke langgame Karben Dik Sinta. Ngono. Heeh. Pelok. Pelok. Eyang. Nggih. Monggo Mas Her, pucung bawanipun. Angkitanipun Mas Bayu. Yuk. Kang tak tunggu Jumat duleng wanci dalu. Kang tak tunggu Jumat duling wanci dalu. Terus sorote kang padang. Sorote padang. Terus nanging datan hanyut lapi. Padang ning ranyu lapi Mas. Apa kuwi? Mangga bajute ora liya among kejaba rembulan. kasengsem monggo Dik Sinta. Dados wanci ratri aku tansah nganti-anti sorot kang padang nanging tanyapi gandrung nyawa tak pandang jauh.
hana kuning medhul citramu mong lumayang saya endah rinumbuhan lintang-lintang nara jelek kasangsam anggon kunyawan tak upamake wong bagus ngagen nyampe saya pantes lamun nganggo bis kuning sapa wae mesti bakal pengin nyanding yen ra kelakon ning ati dadi komeng sejatine rembulan tak karepke lamun danderi endahan nyang sepake ibarate mega kang pacah pamore sama jangan dikandat nyawang serane wanci ratri aku tansah nganti-anti sora kang padhang nanging tan hanyulapi gendrong nyawang tak pandeng jo nganti ilang yen nganti ilang pikirku dadi lambrang lamun grahana kuning dadi abang wanci jumadul citramu mung lumayan saya endah rinumbuhan lintang-lintang nora jelek kasangsam anggon kunyawan Manen pamanut nonene tak umpamake wong ayu lambi kuning saya pantes saya pantas
kang pecah pamore sang jonganti kendhat nyawang slirane. Matur nuwun sampun ngatur kasengsem kagem muka dimah wonten ing gara-gara. Dik niken. Nembang ya, Nduk ya. Ya. Apa ye? Nembang apa ye? Apa ye? Sembarang. Apa? Sing musik lho. Sing musik. Apa ya? Buyuh kono. Sing mirsani lho Mas ibu-ibuke jek kathah lho. Oh nggih niku wah tirakate jos daya kok niku. Napa, Bu? Nemu apa nemen kok kabeh disebutne. Engko tuku kaset e, Bu nggih. Napa? Ayo ngadeg to ngadeg. Hah? Mas Pri. Niki sing mirsani streaming nggih kuwatah lho Mas Kasihan. Napa nggih? Ada 6.000. Waduh. Masih banyak. Ya, masih 6.000. banyak. Gek do geger kabeh. Gegere perkara apa? Mbah perkara apa mau. Apa nembang apa? Monggo sing enek engkik-engkike ae. Waduh, engkik. Aku udah lama ndak diengkik-engkik. Gak aku ngono kuwi ya. Ndak ini lo udah lama ndak pargoi. Oke no, dipargoikan no. Apa wis monggo. Apa ya? tersa. Cundamani aja wis. Oke. Wirang aja wis. Hah? Wirang. Wirang. Kok nyaprut iki nyapa kok iso nyaprut ngono. Urung kula bae. Ya wis separo kuwi bae nek. Ya Sundamani aja. Ini lagu spesial buat Ndar Gombes. Ndar Gombes iso Ndar Gombes. Akeh men jenenge kok iso. Ya utun ae. Bakul kok. Ndar Gombes. Sing Dena Salam. Tekek biyen. Yo. Tekek. Elek mencah aja ora keren Sopo belah. sing jenenge tekeki? Ndak aja mbok rungokne ngomongane cah-cah. Elek siap. Yuk Cundamani Masteri. Bes. Ser. Yuk.
sapa? Mas Tris. Iya, Mas Tris. Mas Tris terima kasih ya. Kuwi mau koyo mateni aku, Mas. Nadamu kedur dikongkon bes. Bes duduk dong, bes. Endi? Emang wow. Cepet blangkone. Ben mulai ra nggawa gulu. Satu kali lagi apa yuk? Apa? Apa? Sembarang. Sudah lah. Ki arep buyar jam pira ye, Mas? Jam 3. Jam 3. Oh, gampang ceritanya di gedong ngono tok wis. Oke. Apa ini? Apa ya? Nyanyi dewe apa duet? Duet sama Mas Victor. Mas Maji nih lho. Sing gampang nih lho. Apa kae? Apa kae? Hah? Sama Eko. Apa sama Eko? Eko sapa? Eko Akbar ning kene. Ndak wes aku menolak tawaran duet sama siapapun demi ayangku tercinta. Ya toh? Ya. Lho HP teng ceru handle wis iso. Ayo apa sembarang. Yo. Cuma GPT. Damel gamelan apa damel musisi? Gamelan. Gamelan sing enek gamelane ben kan nek gawe musisi pokoke yoga-yoga do ngadeg kabeh joget. Sak bapak Kolil bareng. Sak Bunda Fitri yo masih menyaksikan Bunda. Oh, apa ya? Apa? Ya. Tentang asmara ya. Siang pantoro ratri. Terus? Terus sampeyan. Oh, aku ya. Ya, aku tak moco, aku ora apal kok. Ndi HP-ku? HP-ku mau mbok buka ya apa? Enek fotone random barang. Masa foto mau simpeni to, Mas? No. Sing pas aku nganu barang mau simpen. Hei! Wong sing kirimi kono kok. Sing pas aku Ora. Ayo. Ora sing pas. Polamu masalah sapa sing marahi ngono kuwi? Sampeyan. Ayo. Ora sing pas aku. Ora kok patok wis seperti petek yo nembang yo. Bel. Apa tek buka no. Usah. Padahal aku ya ora tau ngirim apa. Asa petek petek yo. Ya. Apa? Ya. Sing foto kuwi lho. Ayo syur dipikir ya Mas Tres. Lintang ya. Ya lintang kalian.
sampean iki duet karo aku aja wedi nyapa to, Mas? Ora wedi. Aku pemadane iblis ngono. Ora, aja ngomong sing ora ta. Wong duet ki kudune harus saling menatap, saling memandang lho. Aku capek. Ada dia. Oh. Mbruk ning kameramu kok. Oh. Ora aja ngomongne gurem ceceker. Wis. Wow. Wo. Dah ya. Mbuh. Kowe anu nunggone nanti gara-gara apa? Sotah piye? Kok terok-terok aku. Pun nggih, terima kasih. Lanjut nih. Selindro. Moga-moga di HUT SMA Negeri 1 Nganjuk ke 43 iso kencan rasane, kencan jiwane, kencan batine. Windanana ora bakal bali yen durung ketemu Petruk kantong bolong Kiai. Sikra kang bala bumingal Baladewa sembah bekti kula katur Kang Prabu. Wis ndak tampa Kresna, ora liwat pangestuku tampanana. Nun inggih kula tampi pinunding mestaka Kang Prabu. Kang Prabu tindak saking pundi? Aku bubar wae saka negara Ngastina.
wa sing rembug aku di sambati kelawan Nyai Duryudana magepokan kelawan pandhita anyaran sing jenenge Kyai Dawaludin kang mapan ana ing pertapan Sumur Jalatundha. Lah aku dikongkon bubarke Kresna. Karepku aja nganti ana wutaing getih. Lah tinemune jebul Kyai Dawaludin kesduk kurang duga ketitik kongkonan abdimu Anoman kepingin nyilih dampar ke Prabu Negara Ngastina kang ateges kepingin jongking palungguhane Nyai Duryudana. Bareng tak buktekke Kresna, katone Kyai Dawaludin pendhita kang winong wong ing dewa cinaketing Gusti ketitik pusaka nenggala kang tak tamakne ora tumama malah kesempyok ing darat dadaning Baladewa kaya duwe kadigdayan kang linuwih. Mula tekaku mrene aku njaluk pambiyantumu. Sapa sing ora mudheng kasektening Ratu Indrawati kang minangka dadi titising Bathara Wisnu dewaning kabagyan. Lepas ana cakra jelas hancur badane Dawaludin Kresna. Bumi gunjing langit kelap-kelap katon lering janging risang maweh gandrung sabarang Abdul Wukir moyak mayik ing pusaka cakra sanes jodhonipun nadyanto dipun tamakaken sedina ping 17 paribasane mboten bakal tumama wonten badaning Kyai Dawaludin. Lah karepmu kula aturi sumene sawetawis. Pinten to kawaskitanipun Begawan Dawaludin. Yen iso mbatang menawi kula nata ing Dwarawati pancen pendhita kang pengpenganing yen ora bisa mbedhek. Aja to Kyai Dawaludin pondhok Sumur Jalatundha badhe kula bubaraken. Bagus Kresna, aku bakal bantu kowe. Marahina semubang iwang aruna kadinetrane nganggo rapuk sataning kukila ringgane goro saketer kini donganing kung nirwuwu sing bene panca iki Janaka nuwuning Sang Panembahan salah setunggiling punakawan kula ingkang nami Petruk. Petruk ilang nuwuning lakar kasinggihan. Sumenea sawetara ning pawon mengko bakal entuk padhang kowe Janaka. Sapa iki? Sapa kowe iki sanak? Nambah dhateng kula pun Begawan Cekok Taruna. Cekok Taruna nggih, cekok niku jamu, taruna niku cah nom. Jamu kula niku nggih cah nom-nom niku. Wah. Kowe arep rene kula badhe meguru dhateng Sumur Jalatundha. Omah kula pun kadol. Omahmu kok iso kadol? Nggih ngopeni gendaan kula. Wah. Wis tuwek ojek gendaan. Ayo to. Anakmu, anak kula pun mati. Bojomu, bojo kula nggih pun mati. Omahmu pun kadol domong ya. Dwarawati kae omahe sapa? Edya.
ampun Janaka. Duh, tambah tua kok tambah bagus. Kakang mbok kula kangen. Akhire iso ketemu ya ampun. Ayo, delok yo. Larata saking Gotha Sakara kula yen atanamutosa Sang Sri ing pancen cinaketing dewane. Ya, aku bakal golek Sraya, golek jago nggo ngalahke kowe Dawaludin. Sapa kula Bambang Jakamurti? Kula badhe puruhita dhateng Nalendra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Kelakon panjang kamu yen kowe bisa mateni Dawaludin. Petruk wis paripurna anggonmu dandane moral kang sarta akhlake para kawuling Ngastina. Kowe wis wancine bali dadi punakawan ngancani para Pandhawa momong para Pandhawa ing satriya tanah Jawa. Sapa iki? Bambang Jakamurti arep bubarke Pondok Sumur Jalatunda. Yen wis bisa nglangkai Dawaludin yo tampanana. Petruk sing dadi kiai. Nggih, Mong. Kula diajar bocah bagus nika sinten? Kowe pengen roh kae sejatine sapa? Nggih, tak bisiki. Wis krungu urung? Dereng, aku urung bisiki ya. Nah, iki lho, ayo. Wis roh? Nggih, budhal. Ora ketang mang menit aku wis iso nambani rasa kangenku ya Janaka. Nuwun inggih Kakang, mbok sewang-sewangan laku ya Dimas wis iso nambani rasa kangenku ngaturke panuwun. Kabeh pengapesane para Kurawa wis tak buka. Engko besok sangumu ana ing perang Bratayuda Jaya Binangun Dimas. Ayo, aja songar-sesongaran. Kowe sing dadi kiai kelakon mati dening aku. Aku ora bakal wani karo kowe. Aku ora bakal wani karo bocah wedok. Nggo apa maneni cah wedok? Lho, aku ki lanang, kowe ki wedok. Lanang, wedok, aku kuwi lanang. Ayo. Arep ngaku lanang lho iki lho. Ayo berubah ora? Badar sejaring wujud ora? Iki nek ora mlebu ki jariku lho, jariku lho.
Rantawati bojoku. Ya ampun, Kang Mas panjenengane jane ning endi ae? Aku badar dadi wujud satriya bagus mung goleki aku lagi. Netepi lajering kautaman yo ki ndandani moraling para kawula dase kang mapan ana negara Ngastina Gandeng. Pakaryanku wis rampung, ayo bali. Muga-muga pakaryan iki dadi aku minangka dadi kiai. Ana ing besuke negara Ngastina bakal suda watak angkara murka. Urawa barisan witing kelapa cawisna gempur pendho. Witing kelapa butuk rangsang Baluwarti. Titir mati dening Kartomarma. Sing ruwet wis udar, sing peteng wis padhang. Nggih mboten witing klapane ruwet kok. Ora padhang dadine. Nggih sing baku memuji wonten ing HUT Ambalwarsa SMA Negeri 1 Nganjuk menika sageta barokah berkah prestasi muridipun selangkah lebih maju kuncara hanjayeng bawon.